Wilujeng dalu selamat malam Mbak Yu Prigel Pangayu Anjar Wening. Sugeng dalu selamat malam Kang Masku Akbar. Wah. Sehat ya Mas? Sehat. Ngaten niki kula kalian panjenengan nostalgia ingat pertama ketemu di panggung Mbak. Iya, madepe yo rene. Jan madepe ning kene iki. Ning sindene ning sisih kono. Sindene sisih kono. Kelambine oren. Lambine sindene oren. Terus aku diudat. Yo ning kene iki panggonane. Jan ning kene iki kawitane Mbak Prigel pertemu dengan saya pertama kali. Bertemu bertemu. Kami serontolen. Iya. Pertama kali bertemu 2 tahun yang lalu. Iya 2 tahun yang lalu. Gak kerasa ya Mas, berarti awak dhewe wis 2 tahun. 2 tahun ya Mas. 2 tahun berkenalan, 2 tahun serawung tidak kerasa Mbak Prigel. Tidak kerasa. Seprono seprene ketemu pertama ning kene sampean kan ya sik jomblo. Iya no Cik Joko biyen. Biyen 2 tahun kepungkur Cik Joko. 2 tahun kepungkur Cik Joko. Cik Joko. Terus saiki Jokone malah sangsaya nemen ya. Biyen kan jomblo. Jomblo. Nalika pertama kali ketemu karo aku ning kene. Iya. Saiki ya sik jomblo apa wis duwe pacar? Ya urung duwe to, Mbak. Pacar itu kan jangan dipublish. Oh. Maksudnya pacar itu ya mboten. Maksudnya itu enggak. Maksudnya itu anu apa itu, Pak? Asline dhek iki kepancing karo omonganku ya ta. Asline berarti dhek iki duwe, cuman ya di ora, mboten ngaten. Maksudnya itu gini. Warga masyarakat itu tidak mau tahu Mas Akbar itu punya pacar atau tidak. Sing paling penting roh-roh sok wis rabi ngono lho. Oh ngono. Iya. Iya pokoknya Mas Akbar ora pacaran karo A B C D E F G ngono pun mboten purun tahu, tidak tak mau tahu warga masyarakat. Ngertine sok marah-marah rabi ya Mas. Marah-marah rabi ngono nek yo penak to. Iya, wis doa terbaik kangge sampean ya Mas Akbar. Iya. Semoga sampean karirnya melejit. Amin. Ngono, dadi ora usah kesusu rabi, wong rabi iki rumangsane apa penak. Oh ngono ya, Mbak. Sampean kan sampean nuturi aku iki aja kesusu rabi. Kok sampean iki sak pantaranku sak letingku kok ya wis rabi. Ya mergo aku wis omah-omah, Mas. Mula aku ya nuturi. Wong rabi kuwi penake mung sesasi rong sasi gedene setahun. Oh, jadi nek pesek nih lagi wingi rabi kuwi cek proses enak-enake ya. Sik nikmat-nikmatnya dia masih merasakan kenikmatan yang sangat luar biasa ya toh. Kok rasakno wis bar setahun rong tahun. Main ceret kowe. Kira-kira warga masyarakat Sumbernongko apa ya ngono ya? Penake rabi apa ya nggur sebulan rong wulan tok ya? Asine yo ning do digandeng bojone dhewe-dhewe malah do wedi muni iya Mas. Oh. Nah iya wong iki jenenge. Pertama kuwi sebenarnya ekonomi ya Mas ya. Oh ngaten nggih. Iya. Oh iya. Itu salah satu penyelamat dalam pernikahan. Ekonomi itu faktor utama penyelamat dalam rumah tangga. Bener. Ekonomi loro karaktere per masing ya Mbak ya. Bener. Dadi momene ekonomi wis aman terkendali nek pancen karaktere elek ya bubrah. Bubrah. Ya padha-padha mlakune ngono lho Mas. Padha-padha mlakune. Iya, ya ekonomi ya sifat masing-masing. Jadi kudu saling mengerti, kudu saling rebut salah. Aja rebut bener. Dadi nek pas tukaran ngono kae sijine dadi geni, kudu siji dadi banyu ya. Aja siji dadi geni malah dadi lengo. Malah saya gede. Saya kobong. Nek kula niku rabi mboten kesusu ngenteni kanca-kanca Astabrata niki sedoyo rabi kabeh. Sampe ngenteni Mas Heru rabi. Ya kabeh pokoke rabi kae balungan-balungan kae sing nabuh sarung demun durung rabi sedaya to. Oh ngono. Dadi nek ngenteni ku kabeh iki rabi dhisik baru sampean. Oke aku pokoke penutup keren-keren. Gonge pokoke ya. Tuh kan. Iya. Diamini ya, Cah. Amin. Ya cek keren-keren ya selak ketuaan lho. Dikenono lek sampe ngelangkai bocah-bocah. Boten kesusu. Alhamdulillah niki dipertemukan warga masyarakat Sumbernongko sing mirsani kaya podium. Iya. Nah ya do kemulan apa asrep to, Bu? Boten. Nggih asrep to. Angine kebanteren.
AC nih. Anu ya, warga masyarakat kene iki kulino wis saben dinane daleme kene, omahe kene ya jek ngrasakne adem ya. Sik ngrasakne adem. Apa neh awak-awake? Apa meneh awake dhewe iki praya catuken. Biasane lek catuken ngene iki ra iso nyanyi lho, Mas. Lho ngono? Heeh. Berarti bareng. Biasane. Iya, Jono. Iya. Nggih. Semangat. Siap, pun. Doa terbaik kagem sedaya masyarakat Sumber Nongko ya Mas Akbar. Doanya apa Mbak Prigel? Mugi sedaya masyarakat Sumber Nongko rezekine berkah melimpah. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Ingkang dereng kagungan putra mugi-mugi enggal pikantuk putra putri ingkang soleh-soleha. Amin. Ya, ingkang gadah utang mugi-mugi enggal saged nglunas. Allahumma amin. Alhamdulillah. Jan dungane apik, dungane becik. Lha. Nah, yo ngene iki Mbak Prigel iso sowan rene iki seneng. Seneng lho Mas. Sing tahun wingi kok gak enek awake dhewe nyapa Mas? Mbuh, aku yo ora nampa kok. Ora enek tamu tekan Sumber Nongko. Tak kira aku pancen ditilap, tiba-tiba yo gak. Wong yo aku yo merongos ning omah. Iya. Nggih Mas Akbar yo. Apa? Seneng Mas. Apa? Bebas merdeka untuk mukadimah utawa salam pembukaan. Tadi sudah WA sampean, tadi ada permintaan dari Bapak Jasno dari Kalimantan Timur. Coba saya tahu ya, aku mau blokir apa mau arsip nih? Ora tahu, aku ora tahu blokir wong wedok. Di WA-ne. Oh lah iki lagi mlebu sinyale ongel Mbak nek ning nggon adem. Monggo kunci WA aku. Ora soal chat kunci. Mbak Prigel, ini saya sekeluarga nonton Mbak Prigel live dengan Akbar ya. Oh iya. Minta lagu Tombo Kangen, Roro Jonggrang dan apa ini juga Gerigis. Ya, dari Pak Jasno Kalimantan Timur. Oh sudah ditransfer 200.000. Oke. Nanti saya serahkan kepada siapa? Boleh, teman-teman boleh. Perwakilan teman-teman aja. Oke, siap. Arep ngatur ke apa dhisik yo, mbok sing bawa sik lho, Mbak. Ala bawa ra melu Mas ki mang. Tak tilap bawa. Sithik ngono wae ora ketang sak apa. Ya wis, enek permintaan apa selain dari Pak Jasno tadi? Belum ada sementara. Ning apa mbok sampeyan mood nembang apa? Moodku bengi iki nembang iki. Moodku bengi iki nembang iki. Nek mood iki nak biasane enak to, Mbak. Lek dimut iki enak. Nah, apa lah maksudnya mood itu adem-adem kok ngomongin mood. Maksudnya itu kepengennya itu kerentek atine itu nembang apa? Untuk pembukaan menyapa warga masyarakat Sumber Nongko. Ya. Apa sing khas Mbak Prigel? Tombo kangen nggih aku sira muni tombo kangen. Oh iya, tombo kangen. Tombo kangen ayo sing Mas. Cocok kuwi seneng aku Mbak niku. Ya, tombo kangen kula kalih warga Sumber Nongko niki. Nggih, tombo kangen nih kali warga masyarakat Sumber Nongko. 2 tahun lagi kepethuk. Ya, muga-muga tahun ngarep badhe iso rene maneh. Bisa rene meneh. Ya. Iki live. Apa? Iki live. Live kamera ting cerandal ini. Sing iki kan ora live. Live. Nah, bawanana Mbak Yu. Langsung mawon. Oh, langsung. Nggih, bawa nggak melu gimana? Oke, siap, langsung mawon. Monggo garape kanca-kanca kados pundi kula borongaken kanca-kanca sanggar seni Akbar. Langsung digarap koplo ajur, Mas. Ya. Ben ora adem ya Mas Akbar. Ya. Dadi wujud tombo kangene Mas Akbar dan Mbak Prigel untuk warga masyarakat Sumber Nongko. Nggih. Anu Mbak Prigel tak golekne kanca. Ini ada dawuh gitu. Ya. Ini acara malam ini kan penguatnya dari Pak Diwan namanya Mas Angga. Niki kula di WA. Ya temannya Mas Angga niki menika Mbah Diwan. Temannya Mas Angga itu Mbah Diwan namanya Mbah Toyo. Nah, iki diken minggah wonten ing pepanggungan. Nggih, monggo Mbah Toyo. Monggo, mriki Mbah Toyo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Truk.
Woi. Kok mas aku muda tahun udah 6 ngono lho. Rasa cerewet. Wah. Iya iki lah. Diwanceng-wani arake yo ngriki tenan. Nyuwun sewu Mbak Yuli Bu. Nyuwun sewu ugi Mbah Toyo. Nyuwun modal sekedap. Iya. Harus itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang saya hormati, Bapak Bini Sepuh, saha sesepuh khususipun Dusun Sumber Nongko mriki, ingkang kula hormati, wabil khusus dumateng panjenenganipun Mas Yuangga. Nggih. Mas Yuangga menika nggih ketua kula, nggih pimpinan kula. Yang saya hormati Mbak Yuli Bu beserta rombongan, saderengipun matur, monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene napa dinten menika dalu menika saged sareng-sareng madhepal dhateng menika panggenan kanthi kawontenanipun sehat walafiat. Amin. Amin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nyuwun sewu Mbak Yuli Bu. Nggih. Ing mriki kula nderek-nderek mangayu bagya. Anggenipun kagungan hajat Bapak Kepala Desa beserta warga masyarakatipun, hajatipun nggih menika bersih dusun. Tujuan bersih dusun menika boten ngenten tujuan lintu-lintu. Tujuanipun namung setunggal, nggih menika mengeti cikal bakal ingkang babak dusun Sumber Nongko mriki. Dados mugi-mugi sesampunipun bersih dusun, mugi-mugi warga masyarakat dusun Sumber Nongko niki tansah dipun paringi sehat walafiat. Amin. Gampang kasar oleh nyambut gawe, kathah rezekine, rukun kalih anak bojone. Amin. Salajengipun nyuwun sewu niki sampun dalu. Sinden iki dirungokne. Lah iki lho. Sombong ya. Hormat apa? Hormat gerak. Ah, tegak gerak. Sindene cilik-cilik, cekli-cekli kaya diandangi. Ngono menyesuaikan kok, Bos. Ayo Duk, ngadeg kene kabeh. Kabeh ngatek, Bro. Wah, iki. Wah, iya, kok disepoti kerondang-kerondang. Pak, nah ibu ini ki. Lah widanyange ya ben pinarak sing penting tak sangoni. Gawe kabeh. Ayo. Ya. Kuwi yo ngakut. Lho ya no. Pasukan. Siap, gerak. Lah iki ben disiapne sik, Pak. Ben disiapne sik. Setengah lencang kanan. Gerak. Atur. Rada-rada. Lah kula kan pemimpine, Pak. Lah iya. Wong cilik iki ya rombok impring. Gerak. Nah, Oke, pun ready, Pak. pun ready. Ready. Niki priye, Pak? Kersane. Pripun? Heeh. Niki langkung abdolipun. Heeh. Danyange ya kon munggah panggung. Pak Lurah, monggo. Monggo Pak Lurah. Sik disepoti sik. Nggawa slumpret ora, Mas? Selopulete anu Pak Kodanan Pak wingi. Tapi dianu keyboard mawon saged. Di backing kali keyboard. Dalang kondang slumpret ora gablek. Kok ana nukane ngono. Wis monggo ora ning omah. Oh iya, selopret apa iki? Selopret apa? Ponorogan. Oh iya. Monggo Pak Lurah, kula aturi minggah dhateng pepanggungan. Ya, saya tagih tenan pokoke. Ning tak siap dolan nang omahe tenan aku awan iso. Nah aku ya delok dhuwit ketuaku. Lah padha ae. Ayo. Ning nyuwun sewu. Iya. Lek teng mriki jenenge Pak Toyo gak kondang. Oh, ngono ya. Kondange Mas Angga. Oh. Makane nyuwun sewu
bilih wonten napa kemawon keperluan contoh teng rumah sakit, tapi muga-muga aja sampai teng rumah sakit. Amin. Kesulitan napa mawon mangke ngebel Mas Angga. Ya, Mas Angga kan dulure lanang dalang. Oh tenang. Ayo Sulam Prate, Pak Lurah, monggo. Monggo dayange Bapak Lurah, Bapak Lurah. Pak Lurah, jenengan nyawer kene, ora nyawer ya kebangetan. Seno ki dewan munggah kok ngger ngerampok lurah lho. Sik durung. Oh durung ya. Nyuwun sewu, kula kalih Pak Lurah jenengan iki sejatine nggih sami. Kula mantan lurah 3 periode Hebat. Desa Sendang Bumen. Alhamdulillah jabatan lurah 3 periode terakhir tanggal 20 Mei 2023. Terus berangkat nyalek ngancani ketua kula, pimpinan kula Mas Yuangga. Sebab kula rumiyin kemutan zaman Suwargi Pak Ratman. Nggih, setiap gen kula nyadaran didukung penuh lahir maupun batinnya. Saiki menenge Pak Rata sawere. Nek sira tau petok anu mesti sulake sing wis tau petok karo bantaya wis ragu mundur. Tenan to. Matur nuwun, Bang. Siap matur nuwun, Pak. Mbah ben coba ngeletak kowe. Kok marah-marah terus. Lah kok marah-marah terus. Dewa to marah terus. Oh iya. Biasanya biar pas di zaman lurah kan lho duitnya jadi kresek lho biar. Lagi peningkatan di dompet kan lho. Yang lurah itu aku. Banjur Ibu, Dalam. niki kula nyuwun gending ilange gelang kalung, gerakane harus sama. Gelang kalung toh? Ya. Niki Pak Lurah nggih tumut joget apa mboten niki Pak Lurah iki? Oh sak kersane niku. Oh sak kersane ya. Nggih sak kersane. Ngacrus tok ya oleh. Mas ra rewel. Lagi begini ngatur semua. Lah iya. Ayo Dok. Tapi sing ngaturnya penjenengannya anggota dewan di bangga reso ngomong. Wes kok apa hormat. Kok ngurusi duit jajan. Kurang tak wene. Siap disusungi mbahne. Kula purun malih. Iya. Umur malih jare ya. Ayo Cok, ilange gelang kalung. Yuk. Ayo disamakan gelake. Tresno ati
Terima kasih. Urung. Wah. Iki owene kan adem. Nggih. Kudu banyak gerakan. Oh. Bayu Limbo. Apa? Pripun? Kados pundi? Lah ngono lho karo Dewan Basa. Wah, tukane sompret ora sesuk. Niki nyuwun sewu Bayu Limbo nggih. Kados pundi? Kula sinden jenengan sing setunggal niki cara sepeda motor napa Pak Bu? Kok geden? Yamaha 75. Sing pundi niku? Oh niku. Lho, soalnya tak sesuainya karo nyuwun sewu Lah tapi kan aku cantik. Masa Yamaha 75? sing setunggal dereng kula sangoni. Oh ya lali Pak Lepion. Niku malah gurune lho, jenengan niku kok malah supe. Mangkane nyuwun sewu, Nggih. lha duwe niki kan bagian gending mat-matan. Mat-matan. Bangsane mat-matan. Klasik. Heeh. Menika yang Wah. Kok yang iki lho. Yanti. Paulus pindah malih Sepisah malih napa Pak Dewan? rondo gantungan. Wah. Jarang kondang kok sinden radi doktrin kok. Ayo rondo gantungan. Tari sik kanca-kanca niku, kanca-kanca Nggih. pengerawit niku ditari riyen. Duete kali sinten, Pak? Ora apa-apa. Ngrepek Nggih, duete kali jenengan. Duete kali sinten? wis aku bagian nyangoni ae. Wah, berarti duete kali sinten iki Mas Nah. Sabar? Oh nggih. Wis nyangoni mosok penembang jerene lurah. Oke, iya. Iya. Mangga langsung mawon nggih Bapak Dewan nggih. Satu lagi rondo gantungan. Ngrepek mboten napa-napa dari Pak Dewan wau. Mangga kanca-kanca manut. Yuk. Oke.
Pak Dewan. Ayo monggo duduk teman-teman. Matur nuwun Mbak Yulimbo. Siap. Kula namung pesen dateng warga masyarakat khususnya dusun Sumber Nangka mriki ampun ngantos kesupen utawi lali naminipun Mas Yuangga. Nggih, Pak Bu nggih? Mas Yuangga. Nggih, kula kinten ngaten bilih wonten klentah-klentunipun kula dhateng mriki nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun Pak Lurah. Nggih, muga-muga lurahe ya diparingi sehat. Tapi bojone ya mek sitok. Oh, lho Pak. Matur nuwun. Amin. Matur nuwun sepati ketoprak antar tenduk. Bapak Kepala Desa menawi wonten menambahkan sepatah dua patah kata monggo lho Bapak. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng dalu dumateng sesepuh saha sepuh ugi dumateng Mas Dalang lan kanca rombongan. Nggih. Niki wau ngeten Mas Dalang, di Kados samping acara bersih dusun nggih. di dusun Sumber Nangka niki wau juga ada acara pengukuhan lembaga adat. Nggih. Jadi kadang ya yang jelas karena modernisasi dari kemajuan zaman sehingga warisan leluhur itu banyak yang tergerus oleh kemajuan zaman. Contohnya seperti nyadran dalu menika niku nggih termasuk nguri-nguri budaya ing leluhur. Ngaten nggih. Nggih. Mugi sedaya tetap berjalan lancar dan tentunya acara ini bisa terselenggara. Nggih matur nuwun dumateng Mas Yuangga dari anggota DPRD Nganjuk dari Partai Hanura. Nggih. Jadi nggih luar biasa Sumber Nangka dalu niki wayangan mawon dirawuhi kalih anggota dewan 2 orang. Nggih, sing sitok gendeng. Tapi ngapunten, gendenge niku gendeng budaya, Gendeng kabudayan. gendeng paseduluran. Ngaten lho nggih, gendengipun nggih Pak Kades senior sudah 3 kali menjabat. Nah, saat menika meneruskan pengabdiannya ke masyarakat melalui anggota dewan. Nggih. Mangke mawon sedaya didongakne kabeh diparingi sehat panjang umur. Mugi-mugi saged menjalankan tugas dan tanggung jawabnya dengan baik. Ngaten nggih. Nggih. Lajeng untuk warga Sumber Nangka tentunya saat diparipun acara menika Pak Lurah namung dongakne nggih sedaya warga kabeh diparingi sehat panjang umur lan barokah lan jaranipun pados rezeki. Ngaten nggih. Nggih. Dumateng Mas Dalang lan kanca rombongan sugeng ayahi wajib ngantos paripurna. Mugi salajengipun tetap diparingi sehat lan tambah laris mawon. Amin. Oke, makasih Bapak Ibu kirang langkung ngagungin pangapunten. Adil kalam berbeda kabeh hidayah jelas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketoprak gue ngiringi Mbah Lurah turun panggung sama Mbak Sri berdiri. Ayo, teduk ya. Selamat malam Sri Wahyuni. Inggih, selamat malam. Mumpung laras iki mau si selindru terus. Nggih. Sisan sing selindru kaya nduk. Siap, sedika dalu. Seneng kamu ta selindru iki? Nggih leres, jenengan kok ngertos karo
loh. Lah iya. Aku mau nek barang ya. Oh, aku nek barang aku nesu. Iya. Podang kuning no. Oh, mekaten. Iya, podang kuning bawanana Asmarandana. Yuk, monggo. Alon-alon bae. Nadyan wujud temong peksi Ugi tak aturake yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ugi saged dados kanca melek lan saged andadosaken karenaning penggalih. Sri. Jendela. Ngene iki bojomu nek ning omah ngene iki awakmu pentas ngene iki apa ya memonitor Sri? Boten pernah niku? Ora nate ya. Boten. Dadi wis bojone pentas wis jelasne ngono ya. Mongso bodho. Ora apa-apa kok masak iki. Wis biasa ke dhisik rono-rene dhewe. Iya. Lah iya ta. Terus Alus manis merak hati. Wasuwengken kulit golek isi podang jenar lajeng ibu bunga Pantai Sri nyanding bisa dadi ya. Langsung buka celuk Mbak Sri Wahyuni. Iya. Coba kaya ngapa dadeke. Bisa awan ning omah wis ora kerasa. Aku lek isih tak sayang. Moga-moga aku beli
Mas dan luar biasa. Wis diaturake podang kuning no. Oh iya. Kalau sedulurku sing saka Kampir Bagor, Mbak Sri Wahyuni, Mbak wonge cewek ngono kuwi ya. Kuwi ya S2 ngono. Sri Wahyuni SSN MSN ya. Iya ya, Mak. Luar biasa, sinden perpendidikan ya. Mbak Sri luar biasa, bengi nyinden awan bakul Brambang. Sapa Sri kuwi juragan Brambang kuwi no, bos Brambang kuwi. Ngono. Oh. Bakul Brambang karo bojone live TikTok. Brambangnya tak lagi monggo ini spill Brambang. Lah ya ora apa-apa ya kemajuan zaman. Bacotke. Bu guru sapa? Dik Sinta Widya Palupi. Sepote sing pelot, mele pelot. Monggo Dik Sinta kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Coba kaya ngapa ya? Sinta Widya Palupi. Selamat malam Mas Akbar Syah Halam. Wah, Bu Guru niki masih prei nggih Bu Guru sekolahnya Bu Guru. Libur. Sampai kapan, Duk, libure? Jeng Senin sampun mlebu. Oh, Senin wis mlebu. Dadi kanca-kanca pengerawit barang sing guru wis sok Senin wis mlebu ya. Nggih. Pun mumet-mumet ya. Iya. Tak golekne gandengan Dik Sinta. Gandengan. Ada permintaan, tadi tak goleknya kocok duit terbaru. Ya itu adalah Mas Heru. Iya ngalah. Seumur hidup ya tak terima nih. Dik Sinta wis disepoti sing hebat, Mas Heru sepotana Mas Tris. Ayo. Sepot sing cocok karo karaktere Mas Heru sembarang apa wis manut. Ayo Mas Tris sepotana Mas Heru nggo minggane pangkuan. Iya. Roman saya. Makanya mau renek sore enek aku ngono kae. Niki wau kan seperti mencari mangsa ngoten lho. Ayo. Ya teragawene golek mangsa.
dulu sekira tenang. Iya, Padahal tenang. Oke, Mbak Limbo. Selamat malam Mas Heru. Nggih. Ada permintaan mau terus mau sonten permintaannya apa Mas Heru? Mau sonten Loro Asmoro. Lorong Asmoro. Nggih spesial Bu Suharmi Azza. Oh, FMA. Nggih Depok. Saking Depok juga memantau. Nyuwun Lorong Asmoro karya besar yang boten klaim itu Ki Haji Mantep Sudarsono. Maka dipun aturaken manut kanca-kanca garepe kados pundi. Ayo. Maka Mas Her. Oke. Kanca-kanca. Sesarangan asta beratang di sekitar.
Mas Heru Kang Sarto, Dik Sinta Widya Palupi kang sampun ngaturaken Loro Asmara karya besar Ki Haji Mantep Sudarsono kang mijil saking Karangpandan Karanganyar. Ya, kurang siji no. Ya, diaturke pisan. Mengko permintaan sing liyane kena disambung ning sistem goro-goro patete songo. Ngono. Pamundutan saka Mas Angga. Ngono. Jane loro ning mau diaturke siji praon. Oh ya, permintaane Mbalik Slendro Caping Gunung. Oh ya, sing ngaturi bersama-sama ya, Mak. Mbak Prigel, Mbak Seli, Mbak Retno, Mbak Patricia yang belum numpang, ayo, ayo bersama-sama, ayo, ya seperti, yuk. Komando geraknya siapa? Mbak Prigel? Mbak Iga. Instrukturnya aku. Iya, Jang. Oke. Instruktur gimana? Instruktur di pinggir situ? Instruktur neng ngarep terap, Mbak. Dan juga yang luwe ketok rupanya ya. Nanti kerek. Ya dipikir nggak apa-apa kok. Sindene yang pinggir-pinggir ini melihat pojok. Oke. Komando geraknya. Atau Mbak Iga Aku aja. Oh tengah ya, biar penak. Kamu sana. Kita itu harus blocking panggung, harus menguasai panggung. Rono, bikin press kan lo. Mbak Iga aku di mana? Di sini. Mudun. Hei, kaya medun tenan iki lho. Lah kan nurut instruktur, Mas. Mau panggungnya gini kok. Aku rong menyapa ya. Selamat malam Mbak Retno. Selamat malam Mas Sobat. Niki anu Mbak Prigel. Dalam. Sinden gawane sing nyimping. Oh iya. Tasik loh, Mas. Niki gawane Mas Semplon gitu. Mbak tidak terus. Mas Akbar. Halo. Tapi yang ngendang sekarang juga gawanku loh, Mas. Lah, tapi anu Mbak Prigel, setiap sinden itu punya gawan. Oh mana? Masa? Kayak Sinta. Sinta ini. Sinta beduk. Oke. Mbak Sri ramelu. Lah Bu niku gawane sing gambang. Sing malah. gunang. Ben iramane ora kendul langsung dangdute wae Mas Jus. Capek gunung kur mawon kur gerakane bebarengan. Dipandu oleh Mbak Prigel Pangayu Anjarwening ngono. Yuk langsung dadeke coba kayak apa Caping Gunung. Ayo aku blaku tak ya.
Mas Angga, muga kena kanggo jampi sayah utawa tombo kesel permintaan request no. Oh ya, yuk bacot ke 1 2 3 ya. Oke, yuk. Ya, teraske. Kembali ke pengasih. Bro, anakku limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? 3L dalam pertunjukan wayang kudu tetep terpenuhi ya no. Apa wae? Lakon, lagon, lucon. Oh mangkono. Lakon, lakone kudu kecekel, aja nganti ana sing kecicir.